Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntak. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali nek wis mampu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel negara pecah dasmu kowe. Terus pundi ana tak tobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis makan dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Tau mbak ya cah gleleng, gaweane bojo. Ndak dikira orang ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banowati nggih Bang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Ngastina. Kowe ngoleh pasurane Prabu Duryudana kok bakal lawas sithik. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem apa? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Namun cici pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Gerakan negara jeblok wetemu. Lah sepatane lepa kowe. Aduh mati. Waduh mati aku iki. Iki dayane apa iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan numpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Wis. Kok jaitan kowe? Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing parangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetek aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, ora bakal iso diogrek-ogrek. Sapa wae ora iso dadi parange Bagong. Aku balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih ning Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempok kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Ha lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwang Sukmana mati luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Haryo Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pangrira si Paman manira pijiwen jenengan manira Paman Patih Plasa Jenar Paman Haryo Sengguni. Kawula nun kira anak Prabu sangka langkung gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan
wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih kawula ana kemareng kula cemadhong dawuh nggih anak Prabu Paman Dasa Jenar nggih katibaran anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata lakti negari Ngastina Paman Patih Haryo Sengguni mula agi matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit Paman Plasa Jenar menawi Paduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi pedruit boten kendhat anginipun sesami gladhen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang luka boten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nok-nok Paman Plasa Jenar nggih ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra Ngastina boten langkung kasekecakno anggen jengan dikulengga madaning datu ya negari Ngastina Paman Plasa Jenar kawula nok-nok inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing ngabdi ing kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawa sami-sami Paman Plasa Jenar kasekecakno anggen jengan dikulengga Paman Patih Haryo Sengguni kasinggihan sabda Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih boten kirang prayogi pisawanipun ing ngabdi ing kepatihan Bawadana Bapa ing Sukalima sawetawis rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra ngaturaken karaharjan tedhak Paduka wonten negari Ngastina Bapa Menembanduna Bapa ing Sukalima Astaka swala sila bertoba swalu gimbal semorante hawela lan muni nggih tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangga widodane sekala sawan kula durga mendhak kala sirna namung amarga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Bapa Menembanduna kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula enggah Bapa Menembanduna kula nak sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing dhatri negari Ngastina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nonggone si adileng ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarmo lho Diwaji sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarmo delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah abektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Kartomarmo tak tampa siratur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangaistunipun Kakang ora takno mring kadang ingsun kang bodha gantung sibu kawula nok napa sampun Paduka dawuhaken bandhi kula candhi nggo jimat sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandhang padha Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Yai sakala kumpul raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina asung pasekanipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah mboten langkung ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Koko Prabu kula tampi andadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Rai Ngastina mboten langkung mugi kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngaraka ing Mandura malah sak mangke enggalo ing Ngaraka tumunten cemadhong dawuh timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina sabab kagiat raos sing manahipun ing Ngaraka dupi kula tampi timbalan Paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi surasane nawala sareng kula surasa jebul Yai Prabu ngersakaken sawanipun ing Ngaraka ing Mandura titik lenggan sak mangke menika
kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura. Kejawi namung enggal tampi timbalanipun Paduka Kyai Prabu. Wonten menapa dene Paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura. Mongko saking petanganipun ing Raka menika sanes pasewaken ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten negari Ngastina. Ewa dene Paduka Kyai Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe Paduka ngendikaken dhateng Raka. Nadyan kula nampi kewajiban ingkang ngawrat mboten badhe swala. Waton menika dados srana lejar penggalih Paduka Kyai Prabu ing Ngastina. Mila Yayi, monggo kula aturi paring pangandikan samendang sampun ngantos wonten ing karempit ing Raka nedya ngulungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tuma Paduka Kyai Prabu kadang ing Ngastina. Kyai Prabu Duryudana Prabu pangayoman kula ing Mandura. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina persasat raos sing manah kula kadidene lumampang panci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Inggih namung Paduka mbok menawi ing saged tuwin kuwawi damel padang raos sing manah kula. Kula anggen kula ngrawuhaken sengandika Kanjeng Koko Prabu menika babar pisan. Mboten badhe ngrembak babagan kanalindran tuwin negari Ngastina mboten kedatengan parang muka menika babar pisan mboten. Miwah kula mboten badhe ngrembak babagan para kawula minggahipun kedaton negari Ngastina. Lho, nyuwun pangapunten. Paduka Kyai Prabu mboten badhe ngrembak babagan kanalindran tuwin kedaton negari Ngastina. Nanging sabab menapa? Teka Paduka dadak ngawontenaken pasewakan ing kados mekaten menika. Mesinipun Paduka Kyai Prabu saged nimbali dhateng Raka ing Mandura sarana rembagan catur netra. Kula tumrapula sedaya para pinisepuh. Kula keparengaken hangembat dhateng raos sing manah kula. Menapa ing Paduka raosaken Yayi? Koko Prabu bebasan sampun mepes bayu kang tapis. Sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan tumlawung osi ing manah kula. Boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah. Koko Prabu krana raos kula sampun boten gina kula gesang wonten ing Madyapada. Nadyan kula menika keceh brana pijes, kula menika kagungan derajat pangkat, kula menika nalindra ingkang menang nempak bun-bunane wong sak praja Ngastina. Nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun. Pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Menawi paring pangandikan menika ingkang sae, jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah siniwaka. Dipun midhangetaken sangganing para nayaka, dipun midhangetaken sangganing para kawula. Mboten sae kedadosanipun. Menawi ngantos tumlawung penggalih Paduka nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula. Nek ratune wae nandhang susah, tanwandi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontenanipun para kawula. Ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah. Mila Yayi, sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten, tumunten kababarna menapa ta sababipun dening ngantos Paduka Kyai Prabu kepareng-paring dawuh ingkang mekaten. Mboten wonten margi ingkang jinangka kejawi namung margining pejah. Lho nyuwun pangapunten. Menika wonten menapa Yayi? Menika wonten menapa? Sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina. Koko Prabu wonten dawuh. Panjenengan prisa piyambak paribasan separuning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Separuh uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Tresna kula kaliyan Yayi Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak. Mila boten aneh menapa-napa ingkang dipun suwun dening Yayi Ratu Banowati tartemtu kula maringaken sampun malih wujuding brana pijes, sampun malih wujuding brana prabeya. Menawi Yayi Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yayi Ratu Banowati. Lah iki kula ngertos. Lajeng nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng Yayi Ratu Banowati? Koko Prabu wonten dawuh. Sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra.
Yai Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalarat ingkang sampun lagak lagu lagianipun beneh kalarat ingkang sampun werdinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos anggenipun teladi dhateng Kang Rayi Duryudana sampun boten lair batos ketitik awis-awis Yai Ratu Banowati munjuk atur dhateng Kang Rayi Duryudana pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yai Ratu Banowati boten ngrencangi anggen kula kembul dahar Yai Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan tumuli kula mapanendra wonten sisihipun warna-warna mawon pawadanipun anggenipun nglungani dhateng Duryudana monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken ora Bu sajaipun Yai Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan Kang Rayipun Duryudana ora Bu sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing jagat sampun wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati baudeng wonten ing jagat nadyan kula menika dados nalindra nadyan kula menika kebegan Brana Picis nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yai Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mumbing lautan urip kula sampun boten wonten ginanipun mila dinten samangke Kawula Prabu menawi Yai Ratu Banowati boten wangsul kados wingi unik katresnanipun kaliyan Duryudana kula aturi anuntun dhateng lampah kula pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe nglampus diri nganyut tuwuh nilar kamukten negari Ngastina Kawula Prabu Baladewa jagat masesaniku putur wayang tur jagat wiladala Yai kula nuwun sewu kula ngertos kados menapa pangraosipun Madya Yai Prabu Duryudana jenyatanipun kula menika anak seni piyambak bilih Yai Prabu menika ageng katresnanipun tumrap ingkang garbapun Yai Ratu Banowati nanging nuwun sewu wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yai Prabu Duryudana nanging boten magepokan kan lampahan ingkang sampun panjenengan pangendikaaken anggen paduka ngudar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih paduka Yai Prabu ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yai Prabu Duryudana kula nuwun sewu lenggir sampun kinten kula menika kumelancang krana boten tinimbalan kula wantun munjuk atur namung semanten kula ngleresaken dhateng pangendhikanipun anak Prabu Mandura anggen paduka nggadahi perkawis kaliyan ingkang garwa menika kula nuwun sewu boten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyaning pasewakan kula nuwun sewu nggih menika perkawis kula warga mestinipun sak jawining negari Ngastina boten kenging mangertos babagan perkawis menika nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan sak mangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngersa paduka anak Prabu Ngastina Prabu wonten dawuh miturut petanganipun paduka Kanjeng Prabu menapa Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang Rayi Duryudana Yai kula nyuwun pangapunten menawi saking petanganipun ingkang Mandura katresnanipun Yai Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan paduka Yai Prabu Duryudana boten badhe krana kula nuwun sewu pengajapipun para wanita menika namung kamulyan ugi katentremane lair lan batos mongko nyatanipun paduka Yai Prabu Duryudana menika benten kaliyan nalindra sanesipun menawi paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tertentu saged kasembadan jur panjenengan nggadahi wewenang tumraping nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan paduka Yai Prabu Ngastina namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yai Ratu Banowati panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita inggih Koko Prabu
marmanipun kula sampun prasetya jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yai Ratu Banowati. Lah inggih menika lajeng menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten menika kula nuwun sewu mesti kemawon mboten babakan perkawis anggen paduka sampun mboten tresna kaliyan pun Yai Ratu Banowati. Inggih Paman Arya wonten dawuh menapa ing kedah kula lampahi lan menapa syarat utawi jalaranipun dening Yai Ratu Banowati menika. Aduh nggih kula mboten wantun matur kersa paduka anak Prabu Ngastina mangke ajrih menawi kalepatan namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung para pinisepuh ingkang langkung pana babagan panggulawentahing kula warga. Kula kinten nuwun sewu lho kula warga pundi kemawon menika tertentu nate bentrik nate kisruh nate geger nanging sak jumlah kula menika gesang wonten ing alam padang dereng nate kula nyumurupi kula warga Sokalima menika padu menika dereng nate sami bentak sirah menika dereng nate. Mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing Sokalima kados pundi caranipun sumados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan mboten nate paben mboten nate bentik menika caranipun kados pundi Baduna wonten dawuh nggih kados pundi caranipun supados kula warga menika sae Yai Ratu Banowati saged wangsul kados wingi-wingi kula nuwun sewu ingkang dawuh supados dawuh ingkang Bapak Sokalima sinten nggih Paman Patih Arya Sengkuni. Dik Patih pripun mulya-mulyaning kula warga menika namung Sokalima sing ora tau padu. Nggih. Merga bojo kula jaran, nggih ngoten ta? Mboten ngoten, kula niki mung nyontokke kok. Nah upama bojo kula niku wong mesti ya padu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine bengi ngaing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh nggih. Mila kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu lagak laguyanipun Dewi Banowati benek radat saben kula nuwun sewu lho nggih kula ngrumini pangandika paduka mboten dados menapa Kakang Premban piye etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye luwih-luwih saka paningal batinmu kepiye kontok blek guduk sual gembol sumarante hawala nuwun sewu nggih Congkraing Balewisma menika wonten pinten-pinten perkawis. Nggih. Congkraing Balewisma menika wonten pinten-pinten perkawis langkung menawi Congkraing Balewisma menika dipun sababaken anggenipun ingkang garwa pun Dewi Banowati menika nggadahi sloga ingkang benten. Kula nuwun sewu menika saged dipun etang. Dipun etang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih wonten pangandika paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa wekasan ingkang garwa menika mutung caranipun kawula menika mutung penggalihipun lajeng boten purun paring pangandikan dhateng paduka anak Prabu Duryudana boten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak Sokalima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan manahipun Yai Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tartuntu kula paringaken leres jar panjenengan menika Nalendra ing mboten kekirangan menapa kemawon wonten ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral lho rada sakral piye Kakang Dono panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banowati satemah ingkang garwa menika kagol ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi sumados karonsih sakataning jalma priya panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem kuwi kersane piye? Dik Patih kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicethake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh.
Tegese jati ning pemareng kuwi. Ngene lho Dewate. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki wis pancen angel banget. Pate SDM rendah ki pancen kaya. Ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawa Duna Prasaja ki mawon sampun ngatos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih. Sekedhap badhe kula padosaken ukara ingkang saknyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Nggih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ibaratipun tiyang nitih kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun mboten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten menika menika saged dipun selaki ternyatipun nuwun sewu tiyang mangun bale wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lair tok, nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jeneng menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa. Yen perkara lair dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun. Semanten ugi iso nyukupi batin ning lair ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane. Batin iso nyukupi lair ora menehi apa-apa. Njulan njaluk ning ora tau blonjo apa-apa menika ugi mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa. Mergi nuwun sewu tumraping kapercayan menapa kemawon tiyang nambut bali wisma menika kedah saged nyukupi lair ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng tinimbang Yai Ratu Banowati. Ngaten nggih? Inggih. Kok saged adreng? Jamunipun ora nggih? Lah malah takon jamu. Ngandani kok takon jamu. Boduna. Mboten jek, sampeyan ampun sembrono. Niki magepokan kalian penggalipun Yai Prabu Duryudana. Lah inggih menika ingkang mangka sekawan nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe ngajri-ajri penggalih paduka menika mboten. Tuhan kula mboten badhe mbeta penggalih paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun kados mekaten menika janjanipun tuwuh rasa tresna kalian priya sanes. Lah menika jagat dewa patur Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedatun lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi wetangan kok nggih. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kalian priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati? Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ning adol bagus ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kalian priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi setunggal mboten nate purun cecaketan kalian garwanipun ingkang kakung menika ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegelipun sampun ketukuran rasa tresna karo wong lanang liya. Menika tegesipun sing wedok ki ora tau gelem caket karo sing lanang. Pendak-pendak dicaketi mesti lunga. Inggih. Angka kalih nek arep turu mesti ketapeti. Mboten tumuli tilem nanging namung ngumbara angen-angenipun menika ingkang saged dipun wastani wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya liya. Ah, ingkang ketiga menika saged langkung cetha piyambakipun ngunggulaken priya sanes wonten ngajenganipun garwanipun. Upamanipun ingkang priya menika senopati. Tumunten Dewi Banowati matur kan paduka anak Prabu Duryudana. Sinuwun bilih si A menika kasetanipun linangkung. Si A menika kewajibanipun kasatriyan dipun tetepi. Si A menika ngantos wong salwangsul. Tegesipun ingkang garwa menika sampun gadhahi raos tresna kaliyan ingkang dipun sebat menika kala wau. Mekaten. Inggih. Mila, Der. Perkawis menika monggo dipun taliti langkung permati. Menawi garwa gadhahi sloga ing kados mekaten, paduka kedah samapta ing gati, sawega ing diri, tata-tata ngadepi dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun, nggih. Anak Prabu gawe geger. Gawe kaget sangyanipun Kang Bodha lenggah. Eneng apa kowe matur aja gawe kaget.
ndak sawang kowe mbanding tansah leladi kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Sawo-sawo karepatan Diagung Pangaksama sinuwun tadah wadana ingkang kathah ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negari Ngastina dumugi kedaton ing Ngastina namung badhe munjuk atur Biar matur apa ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. kados menapa kageting manah kula sareng kula leladi kaliyan Dewi Banowati nalika semanten pancen Dewi Banowati menika seraganipun benten kaladat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan mboten nate medal saking patenggan nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun Piyai Kakung ingkang glinding saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun. Lanang apa wedok? Nuwun sewu blegeripun jaler Jagat Dewa Banu. Para Prabu Baladewa. Napa sing dingendikake Bapa Durna kababar dadi kasunyatan? Banowati garwaku wong ayu. Ora ngira babar pisan jebul lepek gedhoamu. Kowe nyinggahke wong lanang ning Taman Negara Ngastina. Bapa Prabu Baladewa. Yayi ana wong tenguk barang kok disampar. Kapamu kapan? Wong ki nek senengane nibake perkara karo wong liya ya wis kaya ngono kuwi. Iya kaget aku nganti kelengkangan. Ketune goleki. lho tiba nendi ya? Nganti coplok ketune barang ora. Nggih. Jagat Dewa Bathara. Boduna. Oh, kula wonten dawuh, Ger. Napa sing mangsa merepi lumantar paningal batin kababar kawursita. Oh, lole. Kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin. Mbok menawi menika namung ngabdi saking Negari Ngastina ingkang resik patengganipun ingkang garwa. Ingkang kemban menika dipun dangu. Menapa tepang kaliyan priya ingkang mapan wonten ing patenggan? Mbak, Wonten dawuh. apa kowe tepung? Mbok menawa monggo piranganing abdi Negara Ngastina. Mboten. Abdi Negari Ngastina menika menawi sowan sedaya mawi peranaan. Tuwin mawi jarik. Menika priyanipun mawi training kok sinuwun. Nganggo training. Nggih. Boduna. Wonten dawuh nggih. Training menika menapa? Training menika celana panjang. Ingkang kagem olahraga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Wes, ngawur-awuran tenan to. Jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkul matos. Yen ngono wong lanang liya Kasinggihan mekaten. Jagat Dewa Bathara piye uripku? Bawa Durna gesang kula kados pundi? Lole sabar nggih, sabar. Sampeyan malah do tenguk-tenguk teng mriki. Ora budidaya niliki taman kados pundi wujude maling sing paling gebang kaliyan bojo kula Banowati. Oh yo jagat pangestu ngono, Mbak Topan to, Mbak. Mono kawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina? Setengah sasi. Mbak Topan. Nalika kowe teko sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora ampuh tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu.
tilem kemawon sampean dadak njaluk diceritani. Sampean teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Pak Obat, Obat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampean ora gelem. Bareng tekan Mumbai pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakjane kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hop. Panjenengan ngendika, "Heeh, nek ora nggih, empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat." Mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Pak Obat, Obat, kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhake karo angen-angenku. Asik. Ane ming sak kula niku ya ibarate cebol gayuh wulan kutha ngitung lintang tange kelakone cepak kurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlar ning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe kepinginan ya asrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek ngelirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresno. Pak Obat, Obat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas muceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan ngelirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketok e. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake ning bareng tak sawang niku mboten ngelirik kathok kula ning ngelirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong. Dawuh. Tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra, aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek emben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula nganti nika? Seneng Mbak Tobat. Esuk-esuk wis ngetel jatilan karo jingrak-jingrak. Aku arep munjuk wae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune
tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng nglipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesan anu tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane Coba nomor 3 nah nomor 3 mbok sing cethak ngedeg-degi senengane tresna sing nomor 3 tenane nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku waduh tenane iya Bagong tenan yakin iya tenan wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya ning atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak tresna kuwi ora iso disingkirke tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat kinodrat Banowati tresna karo Bagong wis aku wis bloko lho Pak isin aku wong wedok kok ngomongke dhisik pecah nek Prabu Duryodana tekan kene nek badhe ngunjara panjenengan kula ya kudu dikunjara nek badhe mitara panjenengan kula ya kudu dipidana pokoke supaya mukti supaya mati asik matur nuwun yuk bareng yuk monggo Mamas digandeng batu picak apa piye picak jengkulmu mlacak mengkon gandenge kok padake ndur dianggep picak men mesra wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan baru mau tangane gede banget kok tangan gendruwo wegah kon remet-remetan remuk tanganku ya abuh kabeh yo mlaku yo monggo injih salebetipun orang panjenengan mresani dateng guyon maton sembrono parikena para abdi negari Ngastina tuwuh raos kuwatir salebeting manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamon? Diajeng. Kok klerak-kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryodana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga mongko Sinuwun Prabu Duryodana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menawi ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku Diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati. Abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono. Berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Ana lahir batin nek wis pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara kowe ngrasake lara. Aku mati kowe golek dalaning pati. Semono uga kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekane pati pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat aku sak penake dhewe omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryodana, malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakesna. Ki ana ide no, ki ana ide. Tobat iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngeno, nek Prabu Duryodana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong.
panjenengan kula aturi misahaken kantosanipun Dewi Banowati, Dewi Banobati, Banowati kok Banobati. Ana kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinur Prabu Duryudana duka, Apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung ape-ape ora entuk, tak jaglut. Batobat apa? Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Batobat apa lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke engko terus pokoke dilakoni sik lho. Ora apa-apa lah. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh Batobat apa lho sampe naik dhewe. Kok meng arep ngontak ngantuk terus. Amo ora konangan berita. Tutuk-tutuk kae, Pak. Batobat apa sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula nyabdipun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok karenipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Kaya dirambati bekicot. Sangkem kok klenyitir aja. Batobat. Dewi Banowati. Inggih kula ingkang sowan. Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh nggih, wilujeng Gusti Ayu, wilujeng. Menapa to sababipun wilujeng andika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Koko Prabu Duryudana. Menika mau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebete kedaton menika dedrek. Krana pangraosipun ingkang raka, penyanipun Gusti Ayu menika sajak beneh keladat ingkang sampun. Lagak lage-lageanipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah. Mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten dipun rembag, dereng ngantos purna anggenipun sami rembag. Wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Sinur Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banowati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, menapa leres aturipun remban menika kala wau? Batobat banget lingaya wara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinur Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon, loro saurumpan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho, tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Batobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka. Menika namung pelaporanipun nemban. Namung aturipun mban. Upami mboten, inggih mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna, Pripun Dewate? niki kok enten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan dokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya, lah niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Niki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban. Ding. Kagat risang kapirang urin angkul kinempet kempit dosa ngreknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Batobat, Pak. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman. Jertaman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tirak
menika ateges mriki menika nembe kemawon wonten piyai Kangkong ingkang lenggah. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting patenggan. Lho, menika mboten pangling. Lah keparep pancen nusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Lah to pati nggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Nune nggih penemban Durna, kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang ngene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kaluwi. Bagong kuwi. Tobat Mas, meniki yo diwenehke asbak ora dibuang sak kenake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Nek urung sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ayo dicecek ning kon asbak kok dibuang sak nggon-nggon barber. Marai konangan lho coba. Oh, lho Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Nggih nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe drajating ponokan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dhateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu kawon Mbak. Kula sampun kebanjur tresna lan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sorang ngene paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kalian Bagong. Lho. Lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng yang Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ra tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat kula ngertos menawi menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Digampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipaksa? Wong bebrayang dadi siji. Nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring mapan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Bus. Ayo nuwun sewu karang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali, nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling nang Negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Narendra, garwane Narendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kemane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jojo muntap lir kinatap duka yayasinipe. Ya ngono lho. Netra kocak mondar andir. Lho, bathukku gatel kukurke inggih. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dipate. Tulung bathukku gatel. Mak ukur dhewe.
Piye marang gleleng. Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora ngerti? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bokokan karo aku, Bagong. Tak bonto tambah krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibarate kaya cecak muntal cagak cebol kaya wulan mutung ngitung lintang tangeh klek. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katok karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggaub karo Prameswari ora bakal lakon. Kowe mung wong gedibal karo ndhauk karo Prameswari ora lakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Kagate bala cita. Aku banget apa Kang Mas menika ginaken menapa lho kok iso kandhi kaya ngono. Nggih, apa to? Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya betul ya. Gitu sini. Percaya ta karo aku? Inggih amal Bakobat, apa pinter banget. Ih. Nang jiwit ki ora nggon cangkem. Senengane kok Gumun aku lho. Gemeske tenan Bakobat cangkeme gedene semono kuwi. iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku to. Senenge ra jamak-jamak. Saya nek pas sare ae lho, Bakobat, iki ora Bagong nek sare ning ngoro iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sapiturute Bakobat, kaya ngoro kok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun apa piye? Njero sapenake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti okas sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Aja kuwatir. Iki Bagong kok iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntak. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kono. Bali ning omahmu kok aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja klakon tutak gretel ngendolo pecah dasmu kowe. Terus pundi Mas Bakobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis makan dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Tau mbak ya cah gleleng. Gaweane bojo. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakoken gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banowati nggih Bang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngoleh pasuruan iki Mbah Budioto nek bakal ilang selawase urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentolo karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko betul yo. Ora ngerti nasibe Begawan Durna.
kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem apa? Ana bala tiba kok. Cici pitu. Modal. Namun cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watonana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah! Ora minggat karepane Baladewa. Gerakan kula jeblok ketemu. Lah sepatane lepok. Iki dayane opo iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan lumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetek aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, ora bakal iso diugrek-ugrek. Sapa wae ora iso dadi pepalangi Bagong. Aku balekne nang ndi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Aku coba nek aku nyilih ning Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lepok kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sih ya, aku tak genduren sih. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe teko kono kowe. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpahi sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Aduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono, ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Iku panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Hedian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi kowe ora lunga kok diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati takon nganduki aku. Senenge macam-macam. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo.
Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek pacar aku. Yo, kaya aja pamer. Kowe aja nglereng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong To, Pak. Mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon-lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayome karo sing gawe urip ketitik sak ucapku mandi sak ucapku kasembadan wis Banowati. Mula kang saka kuwi karo aku wis ora bakal mikir ringa-ringa. Inggih. Ya, Inggih. aku saya sumuk Inggih kersanipun godhog wedang. badhe kangge menapa? Siram batu-batu, Pak. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngecorke? Inggih. Asik, asik. Ini aku dempengnya kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo gudhog sirah ngelothok ndasku. Batu-batu, Pak. Ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa. Ora ngerti. Monggo kula ndherekaken dar menapa-menapa. Ya, martabake wis teko. Sampun. Ya jar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa. Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih, ngesaken dawuh. Ya, mlebu mburi. Monggo, monggo kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kita. Yai. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ngroko ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badraarja sarawuh Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan swiji apa Yayi? Basaku atura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lha kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ing Raka Sowan tuwin para kadang sampun keparamanen Brama dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawaka. Menawi kepareng kawedhan ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yai? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhun ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing Benawi dumadakan boten ngertosaken paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing Palwa wekasan Bagong kendhang kapracundhak kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene peta
malah sajaipun boten mailu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu saya musik wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing rayi Puntadewa Koko Prabu wonten negari Ngastina ngrembak perkawis penggalipun Nyai Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sawanipun abdi taman negari Ngastina munjak kersanipun Nyai Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun anggebang dhateng prameswari Ngastina inggih menika Nyai Ratu Banowati. Saranalika ingkang laka tilik utawi niti priksa dhateng taman negari Ngastina. Kados menapa kagiat ing manah kula. Sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Werkudara. Nggih. Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibeda. Ya kuwi Banowati tanpa taliwara. Koko Prabu. Nggih. Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Nyai Prabu Darmaji namung pawarta nanging nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajae Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tanya tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kegiatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kemareng ngono kula badhe idi panilah mbujung dhateng Arjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih, Aidi. Bareng midhang sabdaning Koko Prabu Mandura, yen pamono kawanmu Bagong anggebang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to. Nalaren petungen gelar lan gulungen. Aja nganti tuna tembe mburine. Liripun kados pundi? Kok paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikanipun Koko Prabu Baladewa. Lho, aku percaya. Aku percaya nanging apa ora luwih ayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung-petung sing ganep. Nganggo nalar sing ganep. Digelar lan digulung kuwi luwih prayoga. Contone ngene. Ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong lawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina. Nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura. Sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyakla bawa sing elek kelawan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa. Jerbet panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung diben Lamalah kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel. Yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong, takonono sing apik, takonono sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka Bali Wismani mapan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel. Koko Prabu matur nuwun. Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula. Mangkata ora saged mrungsung. Ora ana kelangan Nyai Ratu Banowati ora wis ora saged mrungsung. Nggih ngestaken dawuh. Nek ming didumuk rak ya lumrah. Ning sing ndumuk rak ya wing abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Nggih. Ngestaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono. Cok tembung kok nganggo cok. Inggih kula nyuwun pamit kula tak titip priksa wonten ing Karang Kadempel. Titip priksanen dhisik ning aja kesusu. Ngestaken dawuh Koko.